Urung genep 1000 endos. Nek yo ora apa-apa mbok menawa. Tembung menawa ke Dodolan. Dalam hal dunia perfilman. Siji loro ya ora ngisi. Polisi mana ya? Selamat malam, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, muga-muga kabare apik kabeh, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas, mbak-mbak, kabeh sedaya. Pokoke muga-muga apik kabeh kabare donga-dinunga. Iki suwi ra ketemu ya karo Pak RT. Mosok lali, Pak RT, Bonusir Production, Dawan ya. Wingi iki sampe dulur. Wadah sing DM aku ki. Pak RT filmmu piye? Pak RT kok ora ngupload neh? Pak RT kapan iki tayang episode selanjutnya? Wah, aku balesi ngaji bingung. Akhirnya tak balesi satu-satu. Jadi ini 3 sampai sak terusé. Lah, iki kebetulan jawabannya kabeh iki dari tengah terpecahkan. Oke, malam ini kita sudah bersama Mbah Gedek. Dalu Mbah Gedek. Ulah salaman. Saya soalnya ke aneh. Kari. Iya. Pak RT iki aku nyelekku Pak RT apa Pak Dadang? Padha ae sami mawon. Urung salaman. Salaman. Selain batin, oh iya lali lho siji ngas ya muga apa sarene iki sik dina bodho, kami keluarga besar Bonusir Production mengucapkan selamat Idul Fitri. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin ya 11. 00 sorry 00. Muga dosane dilebur kabeh ra dosa wis. Oke, kembali dengan Mbah Gedek karo Letik. Mbah Gedek karo Letik sawi ra ketok ning kamera iki. Saya tak cupate Pak Dadang. Saumuh ngene iki. Kok kademen lho, Mbah? Properti enak. Kademen kan kuplok lah. Lah kan guyang-guyu. Ayo. Ya guyu tok kabeh dijak syuting ora gelem ya. Pertanyaannya piye, Kang? Pak RT? Ini lho, Mbah. Wakeh iki DM sing mlebu nang aku. Iki intine tekok. Kapan upload? Pak RT kok ora diterusne? Episode selanjutnya kapan rilis? Kabeh sing DM aku ngono kuwi. Tapi ya ben wong ben penasaran sih. Artinya Terkait kok suwi ora upload berarti ya? lah nggih, tapi dijawab keri ya Mbah Gedek wong ben penasaran. Oh, kari sik kowe. Keri sik. Terus iki pertanyaane apa? Yo sik to tak mikir sik entar iki bos dadakane nek kok ya pikir sik to. Wah. Kayak gak di tulis lah, Pak. Oke. Ngene lho, nek sing mengingat saurung-saurunge to, Mbah. Iya nek sing kok nek ngene. Kowe kok ujug-ujug gawe film karo cacah iki. Angen-angen kuwi piye lah? Iya, awalnya tekon aku angen-angen kuwi piye lah. Aku bingung to nyari. Aku butuh tak sorry nek wis manut Mbah Gedek aku jajal piye Mbah Gedek kae. Latar belakang apa latar depan sih? Iya nek yang mengawali ki latar belakang Mbah Gedek. Latar belakang itu lah, latar belakang ngebon. Latar itu tetap nang ngarep. Yo lah, tek. Kok lucu ya? Piye kan? Ini loh maksudku Sing mengawali apa yang membuat kok bahasa Indonesia bareng? Apa sing mengawali, apa sing gawe kok ujug-ujug ndiangen-angen gawe film lho Mbah Gedek. Kayak film oke. Padahal sangka ndelok Namanya apa ya? background pekerjaan. ora eneng sing tukang film. Betul. Aku yo Secara basic kan ya caca iki gak enak sing kaitan karo acting atau dunia peran juga enak ya sing Ora enek. kuliah nang apa istilahnya isi Pertopraan opera apa gelas Ora lah enak. cah tukang ngarit kabeh tukang ngarit ana sing sales. Sing tukang elektron. nyapa kok iso gawe film padahal gawe film ku wangel ternyata gawe skrip gawe penokohan ki karakternya piye kok ben karakter ku iso melekat nang Diri sendiri. Seseorang betul. tokoh tersebut nah ternyata wangel Nah, terus iki nyapa kok gak ya engko sik aja diarep netizen ben bingung. Sik ya aja netizen. Iki pertanyaanmu tak jawab engko, santai. ya ternyata masuk gak ndek basic
apa itu jenenge istilahnya yang dunia peran yang dunia bersandiwara iki cah-cah iki alhamdulillah bisa 22 episode loh Mas iki sesuatu Wah, tepuk tangan. 22 episode. Ini memang tepuk tangan kabeh to, Pak. kok sangat itu lu Mas Ngono. Berarti anu ya, intinya jangan takut untuk mencoba meskipun kita tidak dalam bidang tersebut. Weh, motivasi. nah, Ngomongin. kadang yo yang apa jenis omongan sama wong-wong ya mungkin kan gayane ki nyapa to cacah kok iso turut kebon sing dadak siji loro seng terus turut kali turut kandang lah kan lah nggih film kan neng kolok-kolokan lah mbok ndang nyambut gawe Nyapa. timbang bulanan iki ndang nyapa lah oleh duit lah ternyata bener ngomongnya sih ngomong lah ternyata bener lah selama setahun ini jelalah Mas kok Mas Pak Hadang ini RT. iya Pak Hadang kan Itu ragu seragam ranggo bringos tuh. selama setahun ini kan targetnya kan harus monet jelalah ya uangnya apa di dalam monet kayak regulasinya YouTube jari kan Wongel saiki. Lho menawa Pak YouTube delok regulasine upahnya Pak YouTube saiki. Menawa diganti ya. uangnya lah ya ini wis setahun ini kan terus jam tayangnya jari kan sudah Sudah. Baleni ya tegese. nek baleni sono lah ya sono seprapat lah enggak juga sampai 0 Kelong. Tambahin deh. lagi tinggal ngakali atau mensasati ini kan yes kira-kira nek arep gawe film nih cek apa ya terbener apa ya rumit mungkin ya tapi tahapannya prosesnya filmnya sehingga skrip terus semain harus caca sosok ijeknya sing kerja ada sing repot ijeknya sing nyales ijeknya sing golek damet misal ijeknya sing PC-an lah Telepon. Nah, iya bener memang dalam untuk mengatur waktu itu bukan hal yang mudah, tapi yo nyatane yo iso. Terus nek sing iki, Mbah. Kan channel-channel liyane sing baru lahir yang bertema dagelan toprak film pendek. Yo akeh sing gak dadi. Tegese iki angel. Terus melihat hal yang sedemikian rupa. Kok masih fokus kita sampai 22 episode, bahkan nenek channel sing 4 episode, 5 episode mundur iku ada, 10 episode mundur ada. Itu sebenarnya tujuannya apa sih? Kok sampai semono akeh iki? kok iso sampai bertahan Nah, betul. Tujuannya apa sih sebenarnya? Mas apa ya ya mungkin apa ya gabut nih Gabut. gak orang nek gabut itu mungkin yang patang episode 5 episode kalau ini sampai selesai berarti kan ya saking semangatnya cacah iso sampai bertahan sampai 22 episode 22 episode 1 tahun. Terus dadi apa, Mbah? jadi satu Sapi loro pemirsa. Sapi loro. Berarti sapi loro. Berarti tanah yo tujuannya gabut terus pengen gawe hiburan. Apa mungkin pengen band tenar terkenal, pengen tadi kayak band artis ibu kota. bahkan apa jenis targetnya sampai terkenal mungkin bisa Tahun 2007 iya gak sampai ora sampai September lah gitu. September ini saya dino catat selawe sampai channel iki dadi brokoan ya Mbah Gedek. Sampai ra dadi engko Gena. Sampai dadi brokoan September 2020 iki lho. setahun iki berarti diterusne temane podcast ya dang iki nek podcast sih biasanya ning kopi nih apa nih Ora lho jane Yanto iki nyari Yanto bareng iki. Durung Tak bene jare Yanto. ini kan piye Tau. Yo jare sing tok-tok niki ungkal apa-apa lho jare ngising cok ngira barbar iki. Gayo Mbah Gedhe karo Letek iki lho. Cek kopine tokno. Iki tang yo saiki kok. Ya wis gagi cepet. Ngono gagi tokno. Salah. Ya oke, Jun. iki padahal ngomong sapa iki Ya aja dibongkar ngono to, Mbah. Mbah iki tok-toke ben seru. wis contone nek wis
selama ini apa jenenge efeknya lah acting ternyata iso Edan kabeh. jagelin ini Iya iso. Wis tak beli Yanto lah paling Itu apa ini? teko. Sabar. Teko ndi ya? Tujuane iki apa? Oh, tujuane iki kae. Ya sangka tujuan iki kok berharap terus wong-wong delok iki bermanfaat ngono ya. betul Lah, manfaatnya kira-kira dadi lah lho Yanto teko to, Mbah. To wis tak bel ya Yanto iki. tau lho Oh, background. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Mbah. Saya nggih. iki ya nutupi Halo, sorry. Ditum no kopi ini ditum. Saya. Tangan tengen kok tangan kiwa baleni. Lah, Iya. Keluar jembat mana, Bu? Enggak apa-apa. Yang penting enak. lah adalah iya termasuk aktore para netizen Pak Bagron iki. Wah, Yanto Bagron. Nah, berarti tanah yo tujuane iki kanggo benake dhewe setidaknya iki neng masyarakat Jombang ngerti wah, cahdawan kreatif pun. kreatif Dalam hal dunia perfilman. Siji, loro ya ora duwe isin iki. Iya ngono ya, Bro. Berarti isin ya, Bro. Iya Pak. Lah nek menurutmu, Bro, kira-kira manfaatnya ki apa to gawe film ngene iki? Yo manfaatnya ki kanggone yo cacah sing perfilman iki yo. Heeh. Timbane ning omah ya to, Telepon. telepon. Telepon sapa? Yo, Bu. Telepon sampone iki lho, Mbak. Kadang iki repot iki. Tinggo kesibukan. Nggo kesibukan. Syukur-syukur oleh hasil. Nah, iki lho, Pak, sing Lah terus manfaatnya kanggo wong sing delok-delok. wong delok kuwi kadang kan wong mulai kerja kesel. Oh, kanggo hiburan. Hiburane wong sing Kanggo hiburan wong sing mulai macul. macul, mbok tandur itu. Yo. Wong iso kan nokek ngono kuwi. Iya, iya. Bagus sih. Memang tujuane ben ade pamor lah manfaatnya nek wis duwe film. Nggo ngisi wektu nganggur, wektu luang karone wong-wong sing delok-delok lho. Ben enek ibu. Kan hiburane ora kok. Basimen delok seneng. Ya kuwi. Kapan cedek wong ngono iki? Sopo kae? Alah, Pak RT barang, Pak RT nganu 19 saya sopo? RT 19 Pak Kasbul. Iya. Iya, wis 19 Pak Kasbul apa Pak Irin? Anu, Kasman to. Oh iya, Pak Kasmanto iya, nek 20 Pak Pairin. Entanah yo manfaate film. Karo diunjuk to. Lah kopimu ndi to? Join karo. Ini Bang, yang guringe utah. jenenge Yanto apa siapa jenenge Yanto ke tok-tok engkeng Yanto wis bakon. tok-tok. si Yanto sing Oke jeneng sih. joloton ning Dong. Nah aku yo ora kuat, Bang. Menurutmu piye iki kira-kira engko kedepane iki bakal tujuane kok tujuan? Harapane kedepane dunia perfilman iki kok piye? ambil ngopi. Karo Pak Udut, ya ta? Karo cah asem maneh, Pak. Piye, Pak? kecutu kota ini tinggal kalian Piye ya? harapan kedepane Harapane- film channel Bonisar Production itu piye harapannya kedepannya? Tadi ini muga-muga masuk yo piye yo. Oh, urung ana hasile ke depane. Penting iki cacah iso mumpuk. Bisa mumpuk channel gue yang dadi siji. Jadi tegese cacah dawan ini ben saya raket ngono ya. Nah, ngono lho. Wis syukur-syukur ujug-ujug wis ana hasile kok yo Lah, gak tinggal passive income. padahal hasilnya sing diarep-arep ya kuwi. Passive income. Aduh, rale aku. asip kuwi Ora aktif, Rate. Income iku ya pendapatan. komputer. iki mlebu komke Komputer. Berarti berarti komputer. Ya bener diedit nang komputer. nanti kesetrum ya Strom bringos mengor. Ngomong nek sih. Kok income. Oke, berarti memang harapannya yang anu ya. yang ada arah yang iya Nggo tambah-tambahan. buat hal menolak ya Pak yo kuwi kru malah tujuan utama kuwi tambah. iya Iya tanah iya. Iya, ngono kok sing hiburan sing timbang nganggur. Lah, Yo formalitas tok ae. formalitas tok. kan tahapannya kan menghibur wong-wong dan wong seneng Awake dhewe delok YouTube ada lah saya oke sing delok kan ya Wah, iklan-iklan lebu, iklan sampo, iklan sutra. Ngurek. Sutra lho, Mbak. Oh, kain sutra. Gungai sarung kan kadang. Jasa Ojo. Jasa kerajaan. kan ngomong perasaan delok anakmu iki
Iki kira-kira pomo enek endorse ya gelem nampa, Bro. Ayo. Gelem aku. Gelem, Mbak. Nah, iki para netizen, bila mana Anda memiliki produk atau jasa yang mau endorse kami promosikan silahkan. Gua ya promosi. Follower subscribe urung genep 1000 endorse. Yo, Neng kok ya ora menawa. apa-apa mbok menawa. Tembung menawa ke Judul online. Ojo. Aja sampai. Karena nah masalah judul kuwi kan ya wis dibahas nang film-film. ya. Jasa iki calone ya ora menghibur tok. Ya enak Mana tuh? pesan minimal ya. Anu ya, pesan yang tersirat dalam film iki. Masa Caca iki cek Nah, ora wis iki wis ora. ya. larang kabeh. Nek iki leren iki Iki biasa leren. ku bar iki ya. Halo, tanggoku ngarep omah ning saiki wis mari. Mantap. Lah, Tanggoku mah etan mana talang. Oh, Padahal ngarep omahe wit tebu, Terus ngomong judul kuwi kan judi online. Pak pemerintah kan gak oleh gitu. Ya awak dhewe yang mendukung program pemerintah juga. Tak kira mendukung caca sing judi online ngono bagdek iki. Malahan lho. Ngalahan. Masuk orang ya sing sangat murah ya. Pesan morale. Kudu. Oke, akeh. Polisi barang ya. Oh, tau urung didekengan rasa ngono bae. Ini kan polisi sendiri sing mbak apa Irlandia. Oh, tak kira. Gara-gara judul mateni bojone. Oh iya Ini iya. wah maksudnya iki. Indonesia apa mungkin polisi Mau main kan Mbok ya iki oknum lah yang ngono, oknum. Rumah akeh ngomong kae piye? Ya dhewe liyane Ora tapi kongkon. tapi jurang iki ora didekengan aja nemen-nemen. tidak. Tipis-tipis ngene. Saya anu ada sing RT. sing saiki sampeyan ngerti dadi tuan rumah ya. Jane iki Ora ya Mas Wahyu. jane iki omahku ini. Nah, Mbah Tek kan omahnya kan ngene settingan. Biasanya iki kan neng anu abur-ampene dukun kayak to, Mbak. Iki arep TK iki nyapa dadakan gambare apa Indonesia sampai menutup mata. Lah dalah, pertanyaan apik, Pak. Indonesia Ultras Garuda Indonesia sampai menutup mata. Iki yo salah satu bukti nasionalisme. Awake dhewe iki nek umpama cara wong-wong jaman biyen, kuwi nasionalismene kan mateni penjajah, ngusir penjajah. Lah nek saiki ndukung bal-balan timnas Indonesia. Iki wis rasa nasionalisme kita harus muncul sebagai warga negara yang baik harus mendukung. Masih ya. Kalah Kosong. 6-0. Jangan. Sakit bare. Nek konspirasi Mbak Gedek iki. Yo, wis 6-0 itu. nek istilah konspirasi kita kok itu kan ngaret kabeh iki nek omah konspirasi itu waduh. Ngertine kontrasepsi ya, Dek. Anu karo Kron. Iya, Bang. Mbah yang Iya. apa iki? Iki totalnya dadi kos ya. Pengalamanmu ya selama syuting ya sing paling Berkesan. berkesan atau paling gila nih pas adegan apa? Pas adegan sing ndi? Sing paling gila nih apa sing paling terkesan? Sing Mbak Indri apa? oh, nek kayo aja ngomong to. Sing paling bagus ya. Nek kayake sing wah, Wah. karo yo kasare ngomong. Wah, dulur-dulur. Nek sing pas ya. Nek sing paling gila nih. Sing di kayo sih. Inceng wadon tahu lah. Yo nek ngiceng wong adus ki ora ning film, Bang. Piye piye? Anu, Kamu sampeyan aku ya tahu nek. sing gilane kok ora nek gilane. Yo sawajare biasa. Siji. Siji. Anu pas episode sedune ku udah nang Tandaran. Jabang bae. Mosok udah Bang iki. Ote-ote pentil ketok lho. Dadi wong edan kae. Yo dadi wong edan. Oh. Dadi wong edan tapi asline edan tenan ya. Lah iya, mbah bae. Gowo ngene iki kan lho. Nah, ini iki mau nggo telepon kan lho. Sik ana kae uruk-urukane sapa? Aku dhewe iki yo ora paham. Spontan iki wis manut ngono. Gitu. Iya. Tapi memang bener. Kudu Aktor yang baik yes manut. manut.
Jeblok nang kalian tahu? Ya balik. Ora ketung yo, Dik. Wo, Nah, sing Run. andal sing dadi istilahnya kan nang dunia apa? Film komedi kan kudu sing kalah. Kudu sing di sorot nih, sing ana sing kalah. Lah iki das-das loro iki. Jiklok nang Kalen nang neng pira? ora kena dihitung. Tenanan. Tak teringgas. Salah teringga. Wong neng film yo jegrok, neng nyata yo melu jegrok ya. Asli ya. Urung nek dibaleni ngono kae. Iya. Yo iya. Rasane dhewe yo kok yo pas ngono ya. Kadang kan wis kadang digelek lah. Kamerane ku lho anu. Tahu lho kan. Tahu deh meneh kamerane diudani barang kok. Coba ngomong kamerane kae lho. Kameramen, kameramen. Kameramane jam kamera. Siring sok-sok raimu templok iso ket ijo-ijo ning kidul ae. Barang duwe tok sing sakaru-karan Letak sing apa catoke gosong. gosong yo. Jan gumun lah kadang. Orang ngono kok gelem. Air pira. Alah, aku kira perlu bayar. Penting iso mlumpuk ambil Nah, kanca. sebenarnya iso mlumpuk ae kan. Mlumpuk dihapusi terus. Ya, Sing jelas ya dibayar matur suwun. nah, bayar matur suwun yo karo kanca-kanca ki iso mlumpukan yo melu sareng. Minimal oleh. Disambi ta merneng iki karo iki apa iki? Doyan aku ngono. Semerning ya. Merneng. Anu, go Ampian. Jenenge dikang ya. Oh, kuwi kan Nogosari. ketan. Nogosari. Lah, saiki ngene, Mbah Gedek, background karo Ledek. Menanggapi pertanyaan dari para netizen. Memang akeh sing DM aku, ya komen, ya DM, kadang ya enek sing WA. Pertama itu kok kapan upload neh sing keloro. Nyapa kok swiga upload lho. Piye iki kira-kira kapan nih awake dhewe iso upload neh iki? Nah, kan terakhir upload awal poso ya, Dang. Iya. Kan mesti upload ya, kan dino poso kan poso. Sasine poso, heeh, sasine poso. Gak selalu upload pun ya poso ya. Nah, padahal tahun depan malah pertama pas poso kuwi malah. Awal-awal poso e. Nah, mungkin wis jawab sak bingung. Ya mungkin apa ya? Bisa Kendala waktu. kendala waktu golek waktu sing pas ngumpul iki sesuatu wae. Kok jenis salahnya iso, salahnya ora, salahnya cuk kerja misalnya, salah sih. Ya mau Tanah nek poso iki lumrah. Nyengkol kerja rada nyengkol, lek butuh bodo saiki apa-apa ya mundak. gak tipikal tak? Artinya harga naik lho Bang. Selak bumi barang nambah-nambah ya. Muda aku iki. Oh, dik ya jangan. Mundak ya apa Dik? Mikul. Lho, ya ora. Nikol kan enak. Nek stiker lah. Wong Jawa ki apa-apa ki ning Detal ya. unene ya. Wong Jawa ki detal. Nek ning sirah nyunggi. Nek nganggo pikulan wesi kae pring ae jenenge mikul. Lah nek ning ditamel mundak iki jenenge mundak. Nek nganggo jarik ning mburi kuwi gendong, nek samping ini ngindit. Nek gendong ngarep. Jawa ki ora terus nih. Paslane ya iki lho pas gendong arep ya. Gendong ngarep. Lah ngono kuwi lho kon mlebu dadi aktor ya ora sudi ket biyen kae. Resai jane lucu ning anu ketake wedi apa isin apa Sok digawe kan. Ora kudune anu saurunge pomo dijakno ya dek dindemi sik nek kadung ngono guser ora isin apa-apa. ngapa ndenge mesti meneng dhewe saya. Lah terus Oke. piye Dik? Kira-kira uploadnya kapan iki Dik? Netizen selak geger iki. Iki upload nah yo iki rampung diedit. Iki kok upload ya? Langsung Upload ya, Bay? video iki rampung kok diedit oleh editor Iki kita. jenenge podcast dang kok iso agak sadar iki kok diupload iki. Oh ini diupload lho iki meng Upload ya. tak kira ming guyon-guyon tok direkam ngono tibake diupload karo kon. Ngerti ngono ki sing rada bagus kek tenanan ngono. Kostumnya wis tak gawe tok ya dan. Iki identitas ndawan. Bonisor ae. Jeralah yo pasan. Loh, untuk para netizen, pertanyaan teman-teman semua udah terjawab ya. Kenapa kok lama nggak upload? Ya memang sasine poso bodoh, kabeh podo repot. Kosong ya.
Baru iki kira-kira upload rek kapan? Piye kapan Pak editor? Seminggu, Kas? Iya. Isih sasi ngarep kuwi paling yo entenono gatekne editor rada kenclong. Paling kok seminggu di-upload. Tunggu ya, tunggu. Lah tunggu lho, iki urung upload kok tunggu. Engko dikasih digawe nganu tuh. Itu SD upload kan rasa nunggu ya wis. Karek siklik. Tiga shot di YouTube sing iki engko. Kapan tayang? Siti siap ngekere. Oke. Ya wis terima kasih atas kedatangannya, terima kasih atas waktunya. Semoga Bonisar tetap jaya selalu, kompak selalu. Piye nggak slogan ini? Bonisar Production solid dadi guyon. Selamat malam, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.